Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdih. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqih Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi min ba'di. Amma ba'du. Rohadirin, kula kali panjenengan urip teng dunya niki kunci bahagian dunia akhirat nomor siji ilmu. Kanjeng Nabi dawuh al-ilmu nurun. Ilmu adalah cahaya. Penunjuk jalan kangge kula kali panjenengan supaya selamat dunia lan akhirat. Nomor kali usaha. Fa iza qudiyatish shalatu fantashiru fil ardi wabtaghu mim fadlillah. Setelah melaksanakan sembahyang lima waktu, berusahalah kemana-mana untuk mencari fadl dari Allah Subhanahu wa taala. Nomor tiga, sabar. Innallaha ma'as sabirin. Wong sabar itu disayang karo Gusti Allah. Nomor sekawan, istiqomah. Kanjeng Nabi dawuh afdalul a'mal ad-duwamuha wa in qalla. Api-api lakon iku senajan didik tapi istiqomah. Terakhir, rahmatan lil alamin, kudu duweni ati kasih sayang kepada sesama. Lima ini mboten kula terangaken kabeh. Tafsire saniki kula istirokahaken, kula nerangaken masalah istiqomah. Zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enten namine sahabat Sya'ban radhiyallahu anhu. Selama hidupnya sama sekali tidak pernah telat sembahyang jamaah makmum Kanjeng Nabi. Uang niku nek istiqomah gampang dikenal karo wong akeh. Sampai sajadah ini kulek ditinggal kawan nak siwani ngenggoni. Setunggal waktal sahabat Sya'ban niku sembahyang subuh badan hadir. Tadi sajadah badan hantan si ngenggoni. Mari sembahyang. Kanjeng Nabi dawuh dulurmu sahabat Sya'ban gak teko. Sopo sing ngerti apa sebabe kok gak teko? Nggih, kata sing matur mboten ngertos. Kanjeng Nabi terus dawuh, "Nek ngono jamaah subuh iki gak perlu mulih. Ayo mlaku bareng-bareng nang omahe sahabat Sya'ban. Ono apa? Kok gak jamaah subuh?" Sedaya hadir teng dalemé sahabat Sya'ban, dalemé niku luar biasa jembaré. Kanjeng Nabi para sahabat sampun hadir. Kanjeng Nabi takon bojone Sya'ban, "Nggih Kanjeng Rasul, bapak bojomu kok ora jamaah subuh?" Bojone Sya'ban matur, "Kanjeng Nabi,
Bapak ngelare-lare sampun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kanjeng Nabi diaturi ngoten niku mular. Lara apa bojomu? Boten sakit kanjeng Nabi. Bapak ini lari-lari niku pinarak dateng kursi. Maos Allah, Allah, Allah ping tiga wabah. Kanjeng Nabi dawuh bojone sampean wong mukmin muslim nek mati kakate loro biasane ninggal pesan kesan. Apa sing diucapno nalika kate wafat? Bojone sampean mbak sampean matur, nuwun sewu Kanjeng Nabi. Sing kula pirengaken iku tigang perkawis. Nomor setunggal, mengapa tidak yang lebih jauh? Nomor kali, mengapa tidak yang lebih baik? Nomor tiga, mengapa tidak kesemuanya? Kula mboten ngertos. Kanjeng Nabi Mendel wahyu mandhap. Innalladzina qalu rabbunallahu summastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Lajeng dijelasaken karo Kanjeng Nabi. Bojone saban bojomu kate mati iku diketokno swargane. Enake ngoten niku. Malah swargane mboten namung sithik. Swarga telu diketokno. Lajeng Kanjeng Nabi nerangaken bojomu sembahyang istiqomah jamaah gak tau telat diketokno swargane. Malah malaikat dawuh alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Jangan takut, jangan susah, itulah surga yang akan kau tempati. Bergembiralah, itu surga yang akan kau tempati. Sebab engkau jamaah sama sekali tidak pernah telat. Apa yang diucapkan oleh sahabat-sahabat, mengapa tidak yang lebih jauh? Ternyata sahabat Sa'ban radhiyallahu anhu perjalanan dalam sahabat Sa'ban sampai Masjid Nabawi tidak kurang dari 2 jam. Delok hebat-hebate swarga sing kate dinggone, perasaan mengapa tidak yang lebih jauh? Lah nek kula sampean gak ono sing muni ngono, mengapa tidak yang lebih dekat? Masya Allah. Jadi kalau kali zaman kelakonnya api niki besok diketokno swarga di dewi-dewi. Allahumma amin. Ya muka-muka kali swarga sempowi. Jadi diketokno swarga ini sing kaya ngoten diukur oleh budal jamaah niku tidak kurang dari 2 jam. Maling ngetokno kata-kata meka dari meraku kurang lebih 2 jam. Swargane kaya ngono. Kok cik larangi? Oleh nuku Gusti Allah niku lho kok cik larangi dituku swarga kaya ngono.
maling ngetono kata-kata mengapa tidak yang lebih jauh. Nomor luru ngetono kata-kata mengapa tidak yang lebih baik. Sahabat-sahabat radhiyallahu an budal jamaah zuhur berangkat jam 8 esuk. Ing rene waktune musim panas. Gawe jaket. Nggih. Pun sandangan dirangkep-rangkep krana musim panas. Dan perjalanan enten wong ndodok ke pinggir rembong diparani. Badhe jamaah apa? Ngena kok kendel madaran kula sakit. Kene nopo? Dereng sarapan. Monggo ten warung. Dan dikate jamaah nang warung dhisik gak apa-apa. Lho nggih. Lho niki kok Mekah Madinah, wong Mekah ya dikepung warung, Madinah dikepung warung sesuai dengan cerita niki. Lah nek nggo kene mesti gak dikepung warung ya nderek sing ada di sana. Sak monten. Bareng ten warung sahabat-sahabat matur, "Pak, roti setunggal." Roti mereka kaya terbang di sigar. Poan kare gelas. Kate mati niki lho. Sedekah poan sak gelas, sedekah roti separuh. Diketokno surga yang ketiga. Nih. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Bergembiralah itu surga yang akan kau tempati. Kadari roti separuh. Maling ngetokno kata-kata, mengapa tidak kesemuanya? Kok sedekah mek separuh? Aja kaya wong gen kula. Ning aku cinta nang Kanjeng Nabi muluk-muluk. Tong-tongane mulutan mleh jago sedekayasan suwi-wi.